Bikin penyet terong tanpa minyak goreng, menune wong diet. Assalamualaikum guys. Sapa sing durung ngerti carane bakar terong supaya cepat mateng meresep sampai jero. Rene guys kumpul tak kei ngerti guys. Ki pertama-tama terongnya ki ditusuk-tusuk ngene iki ya guys, nganggo garpu supaya engko nak dibakar ki iso mateng sampai jero-jero guys. Dirasa sudah cukup tusukane guys. Iki langsung tak nyalake kompor, metak bakar ning dhuwur kompor ki tak tataki nganggo tataan tengahan sarangan panci sing ora kanggo ya guys. Sambil menunggu terongnya dibakar ning kene aku ya sambil menyiapkan bumbu-bumbu sing mengko arep digawe sambel ya guys. Kalian pasti wis ngerti lah guys, bumbune penyet terong ki mau cuma lombok, brambang, bawang karo kemiri ya guys. Iki sesekali terongnya aja lali diwalik ya guys ben ora gosong guys. Berhubung terongnya siji kemu wis mateng guys, iki nggone bakar rada longgar guys. Dadi tak ge bakar brambang bawangnya sik guys. Aja lali brambang bawangnya ya diwolak-walik guys gen mateng merata. Iki ya lomboke ya melu tak bakar sisan guys. Seperti di awal tadi aku ngomong menune wong diet ya guys. Jadi wong diet kuwi mau kan mengurangi minyak guys. Jadi kabeh ki mau tak bakari guys. Sing biasanya aku gawe ki mau kan bumbune tak goreng ya guys. Iki pertama kali ini tak bakar guys. Berhubung aku jek duwe sisa santen ning freezer ya guys. Iki arep tak godhog dhisik mengko arep tak nyiramke penyet terongnya gen tambah gurih ya guys. Lanjut iki mau bumbune wis tak kopek-kopek, wis tak cuci resi ya guys. Terus tak kei garam karo penyedap langsung tak ulek ya guys. Aja lali gula merah guys gen tambah mantul mengko rasane guys. Lah iki sambelku wis halus guys. Iki langsung tak siram nganggo santen sing wis tak godhog mau. Ora perlu akeh guys ngekine santen utawa banyu guys. Mergo mau kan aku arep gawe penyet terong ya guys. Dadi nak penyet kuwi mau kan ora perlu kuah atau santen sing akeh-akeh guys. Cukup nyemek-nyemek ngene iki mau guys. Oh iya guys, aja lali ya guys terongnya sadurunge dicampur karoan sambel ngene iki mau dikopek-kopek, diilangi sik sing gosong-gosong ya guys. Kulitnya diresiki sik guys. Beneran guys, iki walaupun masake tanpa minyak goreng cuma dibakar-bakar tapi rasa tetap mantul guys.